kunat. Piye wi? Komat kamit. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit. Ora. ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana Aku- demit kok ngene iki piye? Aku dadi genderuwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan sak anslupi ngono lho. Coba slupono. Kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemu. Kok karepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Ya tak obahne. Ya kudu obah ngono lho. Nah. Kedah-kedah golek duit walah no. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane ngono. Ah iya, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Ah iya. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Luwung nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kan madhep Kok rono? katon madhep rono iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau Ayo biyen mantan penyanyi. Biyen Pada semut merah. ning untune iki lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi mesak, Mas. Wah, terus piye? Yang yes Yang merayap di dinding. berbaris. Kok merayap? Berbaris kok. Berbaris tiba. Oh, Cecak baris. Ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang berbaris di dinding Heeh. menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesa. Ngarani wis salah. Ngene ra yo. Kene lho. Anu kulinone. Malu Perengus aku sambut. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye ta? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Isa ta kowe kudune saya coba di rayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin ya iso. Oh iso nek. Iso tau Sing nyanyi. endi? Pak Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh no. Ya. Piye? Pak. Pi urung-urung kok Pak Urung. Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Deng dong dong deng dong dong deng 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 dong deng dong deng dong deng dong dong deng dong deng dong deng dong deng. Hei, terus ke cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama iku pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek panjen kowe pinter. Oh iya. Ya, nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek ngono. Adu domba. Adu domba mengadu domba. Domba dipertarungkan. Adu domba, adu domba. Stop. Wis stop percaya. Stop. Langsung nyaut aku. Yene jebelane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi.
dilarang Mas. Ramal berarti ramal. Judi Heeh. menjanjikan kemenangan. Judi. Wis. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho. Ana senggane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng teng tang tang. Sungguh aku tahu Ade. ku cinta padamu. Ya. Ani. Kok lemes? Kok sesel lemes nih? Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye.